رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته إلى حضرة أولياء الله تعالى أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها في برها بحرها ونخص خاصة إلى حضرة مشايخ بنت pesantren أجمعين وإلى حضرة صاحب هذا الكتاب سيد الشيخ أحمد بن عطاء الله الإسكندري أعاذنا الله من بركاتهم وكراماتهم وشفاعاتهم ونسألك الإجابة والإجازة أغثنا الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Babun utawi kiku bab fi dzikril khalwati ing dalem zikir khalwah ing dalem zikir khalwah atau zikir nyepi ya nyepi hiya utawi al khalwah alal haqiqati ing atase senyatane iku muhadatsatu sirri komunikasi sir ma'al haqqi marsartane Gusti Allah bihaitsu la yara kelawan sekirane ora ningali apa sir ghairahu ing sakliyane Allah wa ma suratuha lan utawi surawe atau bentuke khalwah iku fahuwa mangka utawi adzikru fil khalwah iku ma barang ya tawassalu kang tumeka apa ma bihi kelawan hadhis surah ila hadzal makna maring ikilah makna ila hadzal makna maring ikilah makna fit tabattuli ing dalem ngadohaken saking dunya ngadohi dunya ilallahi marak maring Gusti Allah taala wal inqita'i lan mutusaken atau megot an ghairihi saking liyane Allah wa amma khalwatu zahiri lan anapun utawi khalwah zahir fa innaha mangka setuhune khalwah zahir iku tajlu pertela apa miratul qalbi cermine hati min anshkalin saking piro-piro bentuk in qasyat min ashkalin saking piro-piro bentuk intaqasyat kang terukir fiha ing dalem mirat mundu ghaflin atau mundu ghaflin awit lali atau mundu ghafala awit lali sapa wong wa asyara lan ngrubung sapa wong
barengi sapa wong ad-dunya ing dunya wa malan barang fiha kang tetep ing dalam dunya. Wa hadzil ashkalu lan utawi kilah pira-pira fisik atau bentuk iku dhulamatun. Wa hadzil ashkalu lan utawi ikilah pira-pira bentuk iku dhulumatun, pira-pira kegelapan, muntawin kang wujud kang nampak, apa ba'duha sebagian dhulumat ala ba'din ing atase sebagian kang liyan, wa tatarakkaba lan tersusun apa dhulumat. Wa yakhsulu mangka hasil minha saking dhulumat apa sadul qalbi, tayenge hati atawa kotorane hati, berkarate hati. Wa huwa tasadul qalbi kal ghaflatu ghaflah. Wa biwasitatil khalwati maka kelawan perantaraan khalwah, kelawan perantaraan nyepi. Wa dzikran dzikir was somilan puasa taharati lan sesuci was sukuti lan meneng wa nafsil khawatiri lan ngilangaken pira-pira kang krumeteg, wa rabti lan ikatan, wa tauhidil matlabi lan nyuwijiaken kang disupri. Tatajalla mangkada dijelas apa mir'atul qalbi, cermine hati anus sad'i saking kerak, saking tayeng, saking karatan. Fal khalwatu mangka utawi nyepi iku kal kiri kaya dene semprong. Wa dzikru lan utawi dzikir iku narun geni, wa midradun lan kikir, wa mitraqatun lan palu. Wasaumu lan utai puasa taharatu lan sesuci ku alatut taksili, alat nggosok. Wasukutu lan utawi meneng, wa nafsul khawatiri lan ngilangaken pira-pira kang kumrenteg iku yunfi ngilangaken sopal waridu wong kang wirid minadh-dhulumati saking pira-pira kegelapan. Warrabtu tilmidun minadh-dhulumati saking pira-pira kegelapan. Warrabtu lan utawi ikatan iku tilmidun murid. Wa tauhidul matlabi lan utawi nyuwijiaken kang disupri iku ustadzun guru. Fahadil khalwatu maka utawi ikilah khalwah iku wasilatun dadi perantara ilal khalwati maring khalwah al haqiqiyati kang saknyatane al mutaqaddimati kang wis dingin. Wa'lam lan ura sapa sira annaka ing setuhune sira iku idza radta nalikane ngarepaken sapa sira dukhula ing manjing ila hadratil mahaqi maring adepane zat kang hak, wal akhdha lan ngalap wal akhdha lan alap min husakil haq bitarkil wasaiti kelawan ninggalaken pira-pira perantaraan, wal unsi lan kelembutan bihi kelawan al-haq, annahu setuhune kelakuan iku layas syekhu rasah laka kude dzalika wa dzalika mengkono-mengkono madhkur. Wa fi qalbika lan iku tetep ing dalem hati sira rabbaniyatun utawi kang bangsa rabbaniyatun kang bangsa rabbani li ghairihi maring liyane rabbani. Fa innaka maka setuhune sira iku fa innaka maka setuhune sira iku liman kadue wong hakama kang
nguasai kang ngukumi alaika ing atase sira apa sultanuhu kekuasaane Gusti Allah fala buddha mangka wajib laka kadue sira minal uzlati saking ngumbara saking uzlah anin nas saking ngazloy minal uzlati saking memisahkan diri anin nasi saking manusia wa isaril khalwati lan nglabetaken khalwah anil malai saking wong akeh fa innahu mangka setuhune wong iku ala qadri bu'dika fa innahu mangka setuhune man ala qadri bu'dika ing atase kadar adwe sira minal khalqi saking makhluk yakunu mangka ana apa qurbuka para kesira minal iku yakunu mangka ana apa qurbuka para kesira minal haqqi saking Gusti Allah iku zahiran ing dalem zahire wa batinan lan ing dalem fa innahum mangka setuhune man ala qadri bu'dika ing atase kadar adwe sira minal khalqi saking makhluk iku yakunu anna apa qadri bu'dika iku kurbaka parke sira minal haqqi saking Gusti Allah zahiran ing dalem zahire wa batinan lan ing dalem batine wa yajibu lan wajib alaika ngatas sira tashih aqidatika beneraken aqidah sira la madhabil haqqi ing atase mazhab alil haqq wa ta'allama lan belajar sapa wong ma ing barang yuqimu kang jenengaken apa mal ibadat ing pira-pira ibadah wa alaika lan wajib ing atas sira qoblal khalwatin dalam sadurunge khalwah biryadati kelawan riyadhah wa hiya riyadhatu tahdzibul akhlaqim bagusan akhlak wa tarki ru'unati lan ninggalaken permusuhan wa tahammulil adza lan nanggung pilara paman makute sapa wong iku taqaddama wis dingin apa fathuhu kebukai wong ala riyadatihi ing atase radhiyane mang la yahya mangka ora urip bin husakmal parajulun wong lanang illa fin nadiri angin ing dalem kang jarang wala budalan ora kormin sihabit taubati saking narik taubah ala dzunubi ngatasi piro-piro dosa waraddil mazalimi lan nolak piro-piro kezaliman al-maqduri kang dikuasakan ala raddiha ing atase nolak mazalim min irdin saking piro-piro min irdin saking wa malin lan harta min urdin saking piro saking min irdin saking hiasan ya wa amalin lan harta wa tathhiri batinika lan bersiakan batine sira min kulli madmumin saking saben-saben kang tercela wa taqyidin wa taqyidi batinika lan ngiket batine sira saking minal jaulani saking ngumbara ya fi maratibil kauni ing dalem tatrapane alam kaun makhluk wal fikri ya. Lan berfikir lagi wa taqyidu bani batinika lan utawi ngoyidi atawa batasi atawa ngiket batini sira minal jaulani saking berputar fi maratibil kauni ing dalem runtutane kaun runtut alam wal fikri lan berfikir iku adarru syai'in luwi bahayane suwiji-wiji min jami'il khalawati saking sekabehane pira-pira khalwah la yadhharu kang ora nampak di sahibiha kadue wong kang lakoni khalwah apa samratun buah sahihatun kang sahihatun kang bener kang bagus
Wala yusaidu lan orang bantu apa taqyidu batini kaminal jaulan an-nafsa ingatase jiwa ala hadithiha ingatase anyare nafsu wa tasarrufatiha lan tasarrufe nafsu fi maratibil kauni ing dalam tatrapane alam atau makhluk wala buddha maka wajib minal uzlati saking ngadui anil khalqi saking makhluk wasumti lan meneng wa taqlili ta'ami lan ngidikaken panganan wajtahid maka nemen-nemen anasira fitar kisur bil ma'i ing dalam ninggalaken nginum banyu fa idza alfat an nafsul wahdah fa inda dzalika adkhalal fa wa idza alfat mangkanalikane wa idza alfat mangkanalikane wis idza alfat mangkanalikane wis jejeg apa an nafsu apa nafsu jiwal wahdatu kang suwiji fa inda dzalika maka nalikane mengkono-mengkono alfatin nafsul wahdah adkhala mangka manjing sapa wong al khalwata ing khalwah wa idza azalta mangka nalikane ngadohi sapa sira anin nasi saking manusa fahdhar maka hati-hati sira min qasdihim saking sejane annas ilaika maring sira wiqbalihim lan nemui annas alaika ing atas sira wal muradu maka tedi kang dikarepaken min uzlatin nasi saking ngadui manusa ikutar muasyaratihim ninggalaken rubungane annas walaisa lan ora ana pal muradu kang dikarepaken ikutarku suarihim ninggalaken piro-piro fisike piro-piro fisike annas balil muradu balik kang dikarepaken iku layakunu ora ana pokol buka iku layakunu balil muradu balik ang utai kang dikarepaken iku layakunu ora ana opo opo annas iku layakunu ora ana opo kol buka ati sira wala udhunuka lan ora kupinge sira iku wi'aan wadah lima maring barang yaktuna kang nekani sopo anas bi kelawan wi'a min fudulil kalami saking piro-piro kalam kang ora ana gunane fala yasfu mangka ora bisa bening opal qalbu ati min hadyanil alami fala yasfu maka ora sepi sapa wong min hadyanil alami saking halusinasi alam saking halusinasi alam min hadyanil alami saking halusi atau tipuan atau bujukannya alam faghlaq mangka nutupana sapa sira ghalaq faghliq ya maka nutupana sapa sira babaka ing pintu sira anin nasi saking manusa wa baba baitika lan nutupana ing pintu rumah sira an ahlika saking keluarga sira wastaghir lan ketungkula sapa sira bizikri rabbin nasi kelawan zikir pangerane manusa waman mangkote sapane wong iku yang tazala ya uzlah sapa man wat fatahalan buka sapa man baba qasdin nasi ing pintu sejane manusa ilahi maring man fadzalika mangkote mengkono-mengkon madzur iku taribu riyasatin wong kang nuprih wong kang numprih riasah wong kang nupri jabatan wajahin lan tegese pangkat wa man i'tazala wa fataha bab qasdin fadzalika talibu riyasatin ya matrudin kang diusir kang dimetuaken an babillahi saking pintu Gusti Allah wal halaki lan rusak ila hadza
wal halaku ila hadza aqraba min syiraki na'lihi. Wa man uti sapane wong iku i'tazala uzlah atawa ngadoi memisahkan diri sapa wong wa fatahalan buka sapa man baba qasdin nasi ing pintu sejae menusa ilaihi maring man fadzalika maka utawi mengkono-mengkon mazkur iku talibu riasatin wong kang nuprih kepemimpinan nuprih jabatan wajahin lan pangkat matrudin kang diusir min babillahi saking pintuwe Gusti Allah. Wal halaku lan utek kerusakan ila hadza maring iki iku aqrabu li parak min syiraki na'lihi saking tali sepatune wong. Wadhar lan waspada hasira wahdar lan ngati-hati sira antal bisi nafsika antal bisin nafsi saking tipu dayae jiwa antal bisin nafsi saking tipu dayae nafsu fi hadzal maqami ing dalam ikilah maqam. Fa inna aktsarul khalqi mangka setuhne akeh-akeh makhluk iku halaku pada hancur sapa aktsarul khalqi fihi ing dalam hadzal maqam. Wa yambaghilan siyogya apa yakuna yentana sapa sahibul khalwati wong kang nglakoni khalwah iku syuja'an berani. Iku suja'an wong kang berani miqdaman tur kang maju sabitan kang tetep inda sima'i zahaqatin nalikane ngrungukaken jeritan azimatin kang agung awaqa'a atawa tumiba sapa man aw waqa'a jidar aw mufaja'atan. Ulang. Sima'i zahqatin. Ya. Inda sima'i zahqatin nalikane ngrukaken suara kang keras azimatin kang agung au waqi jidarin atawa atawa benturane tembok au mufajaati amrin atawa kejutane perkara hailin ghairi jabbanin kang ora penakut wala taishin lan ora kang sembrono wala taishin lan ora kang sembrono au mufajaatin atawa sesuatu kang datang tiba-tiba ya, atau kejutane perkara hailin kang medeni ghairi jabbanin kang ora menakutkan wala taishin lan ora kang sembrono kathirus sukuni kang akeh menenge
daimil fikrati kang langgeng berfikire, la yafrahu kang ora bungah sapa wong limadhim maring pujian, wala ya'lamu lan orang ngrasa lara sapa wong dizammin maring celaan, qaiman kang jumeneng bima kelawan barang yahtaju kang butuh ilaihi maring ma min asbabi kholwatin saking sebabe kholwah, la yatakallafu kang ora bebani lahu maring wong apa ahadun wa suwiji zalika ing mengkono-mengkono asbabul kholfah. Fa in kana mangkalamun ana sapa iku kadzalika kaya mengkono-mengkono mazkur, payam bagi mangkasiyogya apa yadkhula yen manjing sapa wong al khalwata ing nyepi, wa illa lalamun ora fala mangka ora bal yastamil balik nglakoni sapa wong al uzlata bal yastamilu balik nglakoni sapa wong al uzlata ing uzlah wa yurawwidu lan nundukaken sapa wong nafsahu ing awak dhewe wong ila ayya'tada tumeka maring nyenta biasaken sapa wong, wala tabqa mangka ora tersisa apa nafsu tahussu kang rasa bihi apa nafsu kama kaya barang latah khusu kang orang rasa apa nafsu bil ibadati kelabil adati kelawan kebiasaan. Fayadkhulu mangka manjing sapa wong al khalwata ing khalwah akibat dalika ing dalam sawise mengkono-mengkono mazkur mustarihan hale legowo muntasyiton tur hale semangat thayyibin nafsi kang bagus atine farighon kang sepi minal mujahadati saking mujahadah kholiyal mahalli kang sepi panggonane minal mukabadati saking piro-piro gangguan minal mukabadati muhtaman tur haleh wong kang duweni ihtimam duweni semangat mutarri'an tur wong kang andap asor lidzikri maring zikir wa takhalli lan ngosongaken minal matlubi saking kang disuprih. Fa innal mujahadata mangka setuhune mujahadah nemen-nemeni fa innal mujahadata mangka setuhune mujahadah wal mukabadata lan bebanaken ya fil khalwati ing dalem khalwah iku tudhibu ngilangaken al jam'iyata ing sekabehane alladzi hiya kang utawi al khalwah atau alladzi hiya kang utawi allati hiya kang utai mukabadah fil khalwah iku ruhe
khalwah. Liannaha karena setune khalwah iku tusghilu nyibukaken apa khalwah fil waqti ing dalam waktu. Fala yaridu mangkaro tumeka alaika ing atas sesira apa sapa waridun wong kang tumeka. Faj'al mangka ndadekaken sapa sira mujahadataka ing nemen-nemenane sira fil uzlati ing dalam uzlah qoblal khalwati ing dalam sadurunge khalwah hatta tak nasa sehingga seneng apa nafsu ati bidzalika kelawan mengkono-mengkono mazkur. Wa mata takallafta mangka nalikane bebani sapa sira fi khalwatika ing dalam khalwah sira syai'an ing suwiji-wiji min dzalika saking mengkono-mengkono mazkur mujahadal mukabadah bayane min syahrin saking melek bengi au ju'in atawa lapar au autsin atawa haus au barodin atawa atis au harin atawa panas au hadithi nafsin atawa wicarane hati au wihsyatin atawa kotore ati fakhruj mangka metua sapa sira minha saking khalwah ila uzlatika maring uzla sira hatta tastahkima sehingga bisa ngukumi sapa sira. Idza aradta lan nalikane ngarepaken sapa sira dukhula ing manjing ilaiha maring khalwah fastaghsil mangka adusa sapa sira ghuslal jinabati lawan adus jinabah. Fastazib tanadzaf lan bersiana sapa sira thiyabaka ing pakaiane sira. Wanwi lan niyata sapa sira taqarruba ing taqarrub ila Allah taala maring Gusti Allah taala. Saya andukan dulu. Bab ini menjelaskan tentang masalah khalwah. Ada dua istilah dalam usahanya salik untuk bisa murni taqarrub kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama adalah uzlah ya. Uzlah kemudian khalwah. Kalau uzlah itu berarti menjauhkan diri dari komunitas ya masyarakat. Itu uzlah. Menjauhkan diri dari komunitas masyarakat. Kemudian setelah itu ada khalwah. Khalwah itu adalah melakukan taqarrub kepada Allah Subhanahu wa taala ya, dalam kondisi yang sunyi. Atau bahasa ini adalah meditasi ya, atau nyepi. Jadi pada hakikatnya khalwah itu adalah muhadatsatus sirri, komunikasinya ya hati yang paling dalam bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Ketika dia ini sedang muhadatsah dengan Allah bihaitsu la yara ghairuhu. Dia tidak melihat selain Allah. Fahuwa ma yutawassalu bila hadzal ma'na min at-tabattul ila Allah wal inqita' an ghairihi. Kemudian nanti di situ ada juga istilahnya ada khalwah secara zahir, ada khalwah secara batin. Ada juga uzlah zahir, ada juga uzlah batin. Gambarannya yang dimaksud dengan khalwah al-zahir. Khalwah al-zahir, artinya khalwah zahir itu secara fisik kita melakukan khalwah. Ya secara fisik itu kita sudah melalui proses uzlah dulu, menjauhkan diri dari komunitas masyarakat, ya, lalu mencari tempat yang sekiranya sepi, kemudian membangun tempat untuk zikir dengan syarat-syarat tertentu. Ini adalah fa innaha tajlu bir'atul qalbi
min ashkalin. Nanti kalau sumpama seseorang melakukan khalwah, maka akan nampak dari hati yang diibaratnya sebagai cermin. Kalau dalam kitab kimia sa'adah ya, bahwasanya hati itu adalah cermin, kemudian lauhul mahfuz itu adalah juga cermin. Maka apabila hatinya bersih, maka dia akan bisa melihat atau akan memantulkan sesuatu yang ada pada lauhul mahfuz, sehingga orang itu akan menjadi kasyaf. Jadi akan menjadi kasyaf. Fa innaha tajlu mir'atal qalbi min ashkalin, akan nampak segala sesuatu yang terukir di dalam hati semenjak dia ini melakukan ghaflah, ketika dia ini masih berurusan dengan duniawi. Dan ya, sesuatu yang ada di dalam hati itu adalah merupakan zulumat, satu kegelapan ya, yang ada yang nampak, ada juga yang tidak, ada juga yang belum nampak. Ada yang sudah kelihatan tersusun, ada juga yang tidak. Maka difayaskhulu minha. Maka kalau sumpama kita sudah melihat, maka akan nampak bahwasanya di dalam hati itu ada kerak, ada kotoran, atau dalam bahasanya ada tayengnya. Apa tayeng itu? Karatnya. Kalau besi itu ada karatannya. Nah, karatannya itu apa? Wa al-ghaflah. Maka dengan cara khalwah, lalu di dalam khalwah ini dia melakukan zikir, saum, tohara, sukut, nafsul khawatir, wa tatajalla mirtal qalbi anis sad'i. Maka akan semakin jelaslah, nampaklah kotoran-kotoran itu di dalam hati. Maka dari itu khalwah, kalau sumpama kita baratkan dengan peralatan-peralatan pembersihan, ya, khalwah itu beratnya adalah seperti al-kir. Kir itu adalah corong ya. Corong itu apa? Semprong. Kalau sumpama orang itu dulu menanak nasi dengan menggunakan kayu bakar, maka corong itu adalah yang untuk apa? Meniup supaya bara itu muncul api. Khalwah itu adalah corongnya. Kemudian zikir itu adalah nar, ya, seperti yang dulu, seperti yang kemarin kan sebutkan. Zikir itu adalah nar. Ya, kemudian wamibrod, wamitrokoh. Mibrod itu sebagai apa? Kikir. Ya, kikir itu untuk mempertajam gergaji atau asahan. Ya, kemudian mitrokoh sebagai kampak atau palunya. Itu zikir. Nar, wamibrod, wamitrokoh. Fausumu wa toharah. Itu adalah alatut tasqil. Itu adalah sikat ya, untuk menggosok, untuk membersihkan. Wasukut wa nafsul khawatir yunfil warid minadh dhulumat. Kemudian wasukut, diam, kemudian lalu menghilangkan khawatir-khawatir ya, yang ada dalam hati. Itu seorang yang berwirid, yang warid akan bisa menghilangkan kotoran-kotoran tersebut. Kemudian ada lagi warrabtu, itu adalah sebuah ikatan antara murid dengan guru. Ya, ribtu itu adalah muridnya. Kemudian tauhidul matlab, ya, mengesahkan kepada Allah Subhanahu wa taala, itu adalah sebagai ustadznya. Maka dari itu khalwah adalah sebagai wasilah untuk menjadikan khalwah yang hakikatnya. Maka dari itu ketika seseorang mau masuk ke dalam hadratul haq, ya, wal akhdhu minhu bitarkil wasaid wal insi annahu la yasihhu lakadzalika. Kalau sumpama orang ingin mendapatkan keberadaannya berada di hadapan Allah Subhanahu wa taala, itu tidak sah apabila dia tidak melakukan alat-alat, tidak menggunakan alat-alat atau wasito-wasito, perantara-perantara untuk bisa mendatangkan dirinya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan harus pakai alat-alat itu ibaratnya.
Wa fi qalbika rabbaniyatun li ghairihi fa innaka liman hakama alaika sultanu. Ya. Sementara yang namanya manusia itu adalah makhluk sosial. Manusia adalah makhluk sosial. Manusia itu makhluk sosial dan dia pasti akan patuh kepada orang yang berada di atasannya, yang sultanahnya. Ya. Kalau kita sebagai santri, dia otomatis akan patuh kepada guru kiainya. Kalau dia sebagai murid maka patuh pada guru. Kalau dia sebagai anak akan patuh kepada, kalau dia sebagai masyarakat desa maka dia akan patuh pada kepala desanya. Nah, karena itu seperti itu, malah fala budda minal uz. Nah ini, kita harus uzlah dulu. Kita harus menjauhkan diri dari menjadi komunitas masyarakat yang sebenarnya. Entahkah itu sebagai seorang bapak, dia harus rela tinggalkan anak-anaknya, tinggalkan istrinya satu aja. Ya. Kemudian sebagai komunitas masyarakat, dia kalau sumpah dia menjadi seorang imam masjid, maka dia harus tinggalkan menjadi imam masjid. Kalau dia sebagai mubaligh, dia harus tinggalkan menjadi, kalau dia sebagai pekerja, dia tinggalkan semuanya. Maka fala budda laka minal uzlah annas wa yastada halwah alil mala. Kemudian dia mulai melakukan ya sesuatu yang bisa mengarah kepada khalwah, menyepi dari komunitas keramaian. Fa'innahu, nah ini apa namanya, satu kaidah. Fa'innahu ala qadri bu'dika minal khalqi yakunu qurbuka minal haqqi zahiran. Wabat. Ini intinya adalah jauhnya kamu dari komunitas masyarakat, ya itu akan membuat dekatnya kamu kepada Allah Subhanahu wa taala secara zahir dan secara batin. Karena bagaimanapun juga dia akan menghilang segala urusan-urusan kemasyarakatan, urusan-urusan duniawi, urusan-urusan rezeki, urusan-urusan apa saja akan hilang. Ya, maka otomatis dia akan semakin dekat kepada nih. Jadi qadru bu'dika minal khalqi qurbuka minal haqqi. Kalau sumpama dibikin kalamnya, ya, jauhnya kamu dari makhluk itu adalah menunjukkan kedekatan kamu dengan Allah Subhanahu zahiran wa batin. Karena itu pertama yang harus kita lakukan adalah tashihu aqidah. Kita harus membenarkan ya akidah kita, lalu kita mempelajari apa-apa yang harus kita lakukan dalam masalah ibadah. Kemudian sebelum khalwah kita lakukan riyadhah. Apa riyadhahnya? Pertama tahdzibul akhlak. Kalau seumpama kita sudah bisa berakhlak dengan baik dengan masyarakat, otomatis kita akan bisa menambah lagi pada akhlak kepada Allah Subhanahu wa taala, akhlak dengan bagaimana cara kita berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kalau seumpama kita sudah menunduk di hadapan sang kiai, sang guru, otomatis kita akan lebih tadarruk lagi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wa tarkuru'an wa tahmilul adza. Siap menanggung derita. Ya, siap menanggung kesusahan, siap menanggung ya apa namanya yang akan kita hadapi. Wa man taqaddama fatala riyadhah ya yahya minhu rajulun. Kalau sumpama ada orang yang sudah mulai awal dengan riyadhah, ini apa namanya, sebetulnya waman taqaddama faman taqaddama, ya, kalau seumpama dia mendahulukan uzlah khalwah itu diawali dengan riyadhah la yahya minhu rajulun illa finna. Artinya ini sangat jarang sekali orang yang melakukan uzlah, melakukan khalwah tapi diawali dengan riyadhah dulu. Kadang-kadang dia melakukan itu secara spontanitas sehingga tidak ada urutan-urutan isti'dadnya, persiapannya. Makanya kan disebutkan bahwasanya zikir yang paling banyak mendapatkan samrohnya itu apabila dilakukan dengan isti'dad, dengan persiapan. Wala budda, yaitu harus taubat dulu, ya.
harus tobat anil dzunub, ya. Kemudian raddul madzalim ala raddiya al-mal tathiru batinika, membersihkan batinmu, ya. Wa taqyidi batinika minal jaulan fi maratibil. Jadi semua hal-hal yang berkaitan dengan apa yang biasa berada pada batin dan pikiranmu itu betul-betul harus ditakhallikan, harus dikosongkan, ya. Harus disok. Makanya wal fikru ad-daru syai'in min jamil khalat la yadhu sifa samratun sahihah. Kalau sumpah masih berpikir dengan berkaitan dengan hal-hal yang biasa difikirkan oleh orang tersebut, ya, maka dia tidak akan mendapatkan buah yang benar, dan itu tidak akan bisa menolong seseorang untuk bisa menjadi tidak akan bisa menolong jiwa seseorang, tasarrufatnya, ya. Maka dari itu wala budda minal uzlati anil khalqi. Ini kenapa harus diawali dengan riyadhah, setelah riyadhah kemudian dilakukan dengan uzlah. Kenapa? Karena itu pikiran-pikiran yang tidak akan bisa terlihat oleh manusia, yang selalu tidak bisa ditinggalkan berkaitan dengan masalah-masalah yang berkaitan dengan dirinya, ini tidak akan bisa menolong keberhasilan kamu dalam khalwah. Karena itu harus uzlah terlebih dulu. Wasumtu wa taqlilut ta'am wajtahid fi tarki surbil ma'i. Apabila itu sudah mantap dalam jiwa seseorang, maka bisa setelah uzlah baru kita bisa melakukan khalwah. Kalau sumpama seseorang itu sudah melakukan uzlah annas, fahdhar min qasdihim ilaika. Ini yang paling penting ini. Fahdhar min qasdihim, kamu harus betul-betul menutup, ya, dari orang-orang banyak. Artinya kalau sumpama ada tamu, ya, itu ya harus menghindari. Tamu datang, ini datang, itu bisa dilakukan secara bertahap, ya, dilakukan secara kalau sumpama dalam kitab Tajul Arus disebutkan bahwasanya apabila orang itu sudah wazifahnya, ya, wazifahnya melakukan riyadhah, melakukan ibadah pada saat-saat yang sudah ditentukan, dan orang akan semakin tahu bahwa itu adalah waktunya ibadah, maka tamu tidak akan datang pada saat-saat itu. Ini secara otomatis. Tapi kalau kita tidak istiqomah dalam ibadahnya, ya tamu datang kapan saja. Kadang-kadang pagi, kadang-kadang sore, kadang-kadang ini, ya kadang-kadang. Nah, contoh, kalau saya, ya orang sudah tahu saya kalau zuhur pasti adanya makanya tidak ada yang datang pada saat zuhur. Kapan datangnya? Nah, setelah sholat zuhur. Tapi kalau seumpama saya tidak ngimamin maghrib, banyak yang datangnya pas maghrib, pas isya. Kenapa? Karena saya pasti tidak ada di itu. Sehingga kadang-kadang lambat waktu sholat yang harusnya fi awalil waktu, jadi akhirnya mundur gara-gara ada yang datang pada saat itu. Ini. Jadi mereka akan mengetahui, ya. Kemudian kalau dalam masalah uzlah ini dia sama sekali tidak tidak ada waktu untuk bertemu dengan mereka, ya. Maka dari itu faghliq babaka anin nas, tutup pintu wababa baitika, rumahnya tutup juga biar jangan saudara-saudara pada datang. Wastaghil bidzikri rabbin nas, sibukkan diri dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, kalau sumpama ada orang yang uzlah, ya, tapi dia masih open house, itu berarti sebetulnya bukan uzlah hakikatnya, itu adalah talibu riyasah wa talibul jam. Kenapa? Karena dengan demikian orang pasti akan nurut, akan patuh terhadap ucapannya. Itu matrudun an babillah. Yang seperti itu tuh akan terusir dari pintu Gisam. Wal halaku ila hadza aqrabin syirakin ya'lihi. Ini kerusakan yang seperti ini itu
sudah sangat dekat bagi orang tersebut, bahkan lebih dekat dari tali sandalmu. Tali sandal itu ibarat ya saking parke istilahnya. Saking apa? Saking dekat ya. Gitu. Fa in aktsara khalqi halaku fihi. Banyak orang yang rusak gara-gara yang seperti wahdar min talbisin nafsi, dan harus berhati-hati dari tipu daya jiwa. Ya, wa hadzal maqam, maka dari itu wa yanbaghi an yakuna sahibul khalwati syuja'an daman thabitan 'inda simi'i zaqatin lima awaqi jidar amufajjad amrin hailin rajaban wala ta'is katsirus sukun daimal fiqra. Ini maka orang itu harus betul-betul berani untuk menanggung harus menanggung konsekuensi yang dia putuskan untuk melakukan uzlah dan juga untuk melakukan khalwah. Konsekuensi untuk melakukan seperti itu. La yafrahu, dia sudah mulai tidak senang dengan adanya pujian, tidak sakit hati apabila dicela. Ya. Qaiman bima yahtaju ilaihi min asbabi khalwah. Dia dengan apa yang dibutuhkan untuk bisa melakukan khalwah. Ya. Tapi la yatakafful lahu ahadun dzalik. Ya, ketika kita melakukan khalwah itu jangan membebani orang lain. Fa in kana dzalika fayambaghi ayadkhulul khalwah. Kalau seumpama seperti itu maka kita langsung melakukan khalwah. Wa illa bal yastamiluhul uzlah. Kalau seumpama kita tidak melakukan hal seperti itu, maka kita jangan dulu masuk ke dalam khalwah, masih harus melakukan uzlah sampai uzlahnya sempurna itu. Wa yadkhulul khalwah aqbidzalik. Kalau seumpama kita sudah melakukan persiapan seperti itu, maka kita akan masuk khalwah secara mustarikh ya, dengan lega hati, dengan senang, tidak ada tekanan, tidak ada ya, munsasyiton, dia akan semangat, taibun nafsi farighun alil mujahadah khaliyal makan khaliyal makhal minal muqabadah mutamman mutadarri'an lidzikri wa takhalli minal. Nah, ini ada fa innal mujahadatal muqabadata fil khalwatu dhibul jam'iyah allati hiya ruhul anna tuskhilu fil waqti. Bahwasanya ada satu yang namanya mujahadah. Artinya mujahadah itu dia betul-betul melakukan keinginan yang sangat kuat. Ya, wadada fil khalwah itu sebetulnya akan menghilangkan segala-galanya. Annaha tuskhilu fil waqti, karena dia akan menyibukkan diri bahwa la yaruddu 'alaika warid faj'al mujahadataka fil jul. Maka itu untuk mujahadah, untuk muqabadah itu jangan ada pada khalwah, tapi adanya pada uzlah. Ketika uzlah kita harus memantapkan uzlahnya. Ya. Qabla khalwah. Wa mata takallafta fi khalwati yashmin dzalika min sahrin wa ruju'in fakhruj minna. Makanya kalau sumpama khalwah ini bukan seperti orang harus melek bengi, kemudian harus puasa, harus lapar, harus kepanasan, harus kedinginan. Ya. Itu bukan ada pada khalwah, itu sudah masuk pada ranah, belum masuk pada khalwah, itu masih dalam ranah maka keluar dari khalwah lalu kembali ke uzlah, sehingga kamu sudah bisa menghukumi diri sendiri. Nah, kalau seumpama sudah uzlah, maka kalau kita mau masuk pada ranah khalwah, kita harus mandi dulu ya, ini salah satu kaifiahnya. Mandi, kemudian taqarrub ilallah ya. Mandinya seperti mandi wajib dan juga lainnya. Wa ma haitulah, lalu bagaimana cara untuk kita membangun tempat untuk melakukan khalwah? Makanya sering kita lihat tempat khalwahnya para wali itu hanya sebuah gua yang kecil. Ya, seperti tempat khalwahnya Imam Sunan Bonang ya, yang di gunung itu kan hanya berapa meter saja itu. Itu memang karena memenuhi kaidahnya tata cara membangun tempat untuk khalwah. Wa amma hay'atu baitil khalwah lan ataupun utawi bentuk
atawa tingkah umah kholwah. Ya. Wa amma hayatu baitil kholwah liyakun becik ana opo baitul kholwah. Liyakun becik ana opo irtifa'uhu duwure baitul kholwah iku qadra qomatika. Kira-kira sededege sira. Ya, kira-kira setinggi badan kamu ketika melaksanakan sholat. Jadi tidak boleh tinggi-tinggi. Paling satu qadroh wabastoh seperti dalamnya apa? Kuburan seseorang. Qadroh wabastoh. Watuluhu lalu panjangnya qadroh sujudika. Ya jangan lebar-lebar. Ya 1,5 meter lah kira-kira cukup. Sehingga supaya kamu bisa sujudnya tidak nabrak tembok. Wa arduhu, nah ini lebarnya juga qadra jalsatika. Hanya seluas kamu duduk, kamu bisa melakukan qadra jalsatika. Wala yakunu fi thaqabun, wala yakunu lan orne kufi dalam bait apa thaqabun lobang. Yanfudhu kang tembus fi ing dalam bait apa daun sinar ilal khalwati maring khalwah. Ya, jangan ada lobang, jangan ada jendela. Wa yakunu ba'idan 'anil aswat. Wa yakunu lan anu pobet iku ba'idan adu 'anil aswat saking suara. Loh itu sih gimana kok tempat makam khalwah Sunan Bonang kok di situ rame banyak bis-bis, banyak toilet, ada suara om toilet tuh. Itu sih sekarang, dulu sih masya Allah sepinya gak ada suara ya. Gak ada suara dulu, sekarang aja udah banyak bis-bis. Wababuhu utawi pintue bait iku wasiqon keker osiron kang pendek. Pintunya itu adalah pintunya jangan pintu yang tinggi, yang kira-kira orang masuk itu jongkok. Seperti masjidnya Sunan Gunung Jati, kita masuk itu jongkok dalam kondisi ruku'. Ya. Fidarin qasiron fidarin ing dalam umah ma'muratin kang rame bin nasi kelawan manusia wal ahsan utai kang luwih bagus iku ayyabita nyenta minep sapa ahadun wong suwiji qoriban hale parek min babil khalwati saking pintu khalwah wala yukthiru lan aja ngakihaken sapa al harqata ing gerakan fiha ing dalam khalwah qila diucapaken wala yazidu lan ora luwih alal faraidi ing atase pira-pira salat fardu warratibi lan salat sunnah wakila bal yaqtasiru barik ring sapa wa alal faraidi ing atase salat fardu warqateni lan 2 rakaat inda kulli taharatin nalikane ing dalem nalikane saben-saben tahara minal hadathi saking hadath wastiqbalul qiblati lan madhab kiblat wastimraru lan nglanggengaken ala taharati ing atase suci wal yakun dan becik ana sapa apa maudhi'u khalaika panggonan panggonan nyepi sira ya atau baik wa maudhu khalaika panggonan toilet ya khalaik itu panggonan tempat mandi atau toilet sira iku qoriban parak min khalwatika saking khalwa sira wa tahfaz lan ngraksa sapa sira indah khurujika nalikane metu sira minal hawai saking hawa nafsu al gharibi kang aneh. Fa innahum mangka satu al waul gharib iku yu'thiru berpengaruh fika ing dalam sira. Ya, tafriqan hala memisah zamanan kang dawa tawilan kang tuwa. Wala tughayyir lan ajang robah sapa sira ma'aka ing banyu sira alaika ya ing atas sira. Wa idza kharajta lan nalikane metu sapa sira da hajatin karena hajat sirro maka ngrahama sirro mangka nglirihaken sapa sira ainaika ing mata loro sira wa udhunaika lan ing kuping loro wal yakun lan becik ana apa ghadzauka
panganan sira iku ma'aka sartane sira. Wal yakun lan becik ana apa uka panganene sira iku ma'aka sartane sira. Ma'dan au khalbaba bil kholwati atawa ing dalem sakburine pintu kholwa mahfudhan halih terjaga. Wa minas surut lan iku piro-piro saking syaratnya alla ya'rifa wa syarat-syarat kholwa alla ya'rifa nyenta ora weruh sapa ahadun wong suwiji annaka setuhune sira iku fi kholwatin ing dalem kholwa. Wa ing kana mangkalamun ana ya fa in kana mangkalamun ana wala buddalan mesti faqrab mangkamar karasira an fa in kana mangkalamun ana sapa ahadun. Ulangi. Wa minasyuruti lan iku pira-pira saking syarat alla ya'rifa utawi nyenta ora weruh sapa ahadun wong suwiji syaratnya ya, seseorang itu jangan tahu bahwa kamu dalam sedang kondisi annaka ing setuhune sira iku fi kholwatin ing dalam kholla fa in kana mangkalamun temin fa in kana wala budda fa in kana mangkalamun ana opo alla ya'rifa ahadun annaka fil iku wala budda lan wajib fa aqraba mangka marakaken sapa annasu menusa ilaika maring sira wal yakun nan belcik ana sapa wong iku yajhalu ora ngerti sapa wong ma ing barang anta kang utawi sira iku alaihi tetep ing atase ma. Wala ya'rifu lan orang ngerti sapa wong ma ing barang taksuduhu kang nejas sapa sira ima li ajli tasyawufin nufusi krana arah bersiaken hati li khurujihi krana wet metu emong bima za kelawan apa yakhruju kang metu sapa wong wa hiya utawi sekabehane ikul illat kabiratun kang gede. Tub'idu kang ngaduhaken apa illat al-fatha ing kebuka alih ngatas wong. Wa ammal aklu lan anapun utemangan fir riyadati ing dalem riyadah wal uzlati lan uzla wal khalwati lan khalwa iku fahiya fahuwa mangka utai al aklu iku anta khudha nyenta ngalap sapa sir al-luqmata ing suapan watu sammi lan nyebut aran alaiha ing atase watu sammi lan nyebut aran sapa sira alaiha ing atase luqmah khaliqaha ing penciptane luqmah bizillatin kelawan rendah diri waftiqarin lan banget butuhe wa khudurin lan hadir wa muraqabatin lan muraqabah ya wa tarabbusin apa kamu muraqabatin lan muraqabah wa tarabbusin lan hati kang menunggu hatta ta'lama sehingga wuru sapa sira annaha ing satuhune luqmah iku istaqarrat teman-teman netep apa luqmah fi famil ma'iddati ing dalem mulut ing dalem adepane lambung. Wa ba'da dzalika maka ing dalem sawise mengkono-mengkono ta'khudz ngalap sapa sira luqmatan ing panganan ukhra kang liyan taf'alu kang lakoni sapa sira biha kalam nukla mislal ula ing sepadane kang pertama wa hakadha lan he eling-eling sak teruse ila ayyatimma tumeka maring nyenta sempurna apa hudauka makane sira wal yakun lan becik anak
Apa syurbuka minum sira ya. Apa syurbuka wal yakun mal becik ana apa syurbuka minum si alma tegese mau iku mason ya mason sasedotan waqta lan megotana sira nafsaka ing awak dhewe sira miroron kelawan berulang-ulang wala taja lan aja dadi kempong sop ala opal ju'u ya opal ju'u lapar al mufritu kang kang banget lapare wala tasba'u lan aja margaken apa syab'u wareg al muskilu kang ngabutaken wa inda awwali khala'il ma'iddati lan ikut tetep ing dalem kawitane ngosongaken perut ya isra tumandanga sapa sira fi tahsilil ghadai ing dalem ngasilaken ghadha makanan wal yakun lan becik ana sapa mong iku min wajhin saking jalan la yatadarraru kang ora berataken minhu saking wajhin apa makhluk bil kulfatin kelawan beban wala yakunu lan ora ana iku min hayawanin saking hayawan aslan sama sekali wala yasna'u lan ajlan ora gawe wala yasna'u lan ora gawe lakaka ora digawe opo wala yusna'u lan ora digawe lakaka duwe sira opo ghadzauka panganane sira sapa siwaka sakliyane wala yasna'u lan ora agawe lakaka duwe sira ghadzaaka ing panganen sira sapa siwaka sakliyane sira fa in jahil tamang kalamun orang ngerti sapa sira mazajaka ing karakter sira fa'rad mangka berparinga sapa sira nafsaka ing awak dhewe sira alal atibbai ing atase piro-piro dokter yaktuka kang bakal maringi sapa atibba ing sira minal ghadai saking makanan ma ing barang yuwafi'u kang nyocogi apa ma tabaaka ing wateke sira wa yuslihu lan bagusaken apa ma mazajaka ing wateke sira wa taqulu lan ngucap lahum maring atibba ma ing barang turidu kang ngarepaken sapa sira ataf'ulahu ing nyenta agawe sapa sira ing ma minat taqlili saking ngidekaken wa adamil fuduli lan ora leluyan wasaqli lan ngabutaken al muaddi kang nekaaken apa asfaqil ilan naumi maring turu wal kasli lan malas fahum mangkau tatibai ku yurakibuna nyusun sapa tibalaka maring sira ozaan ing pakanan tabko kang tetep alaihi ing atase ghadha al ayyama ing pira-pira dina al katsirata kang akeh allazi la tahtaju kang ora butuh sapa sira fiha indal ayyam ila ghadhain maring makanan wala ibrozin ya wala ibrozin wal amru al kullu ila ghizain makring pakanan terus wala ibrozin wal amru utawi perkara al kullu kang sekabehane iku allatas ta'mila nyenta ora agawe sapa sira illal ghadha'a angin panganan al khafifa kang ringan al mula ima kang sesuai opo al khafif li tab'i maring watak al bati'il hadmi kang al bati'il hadmi kang alon nelene al musbi'i kang margaken allazi la tahtaju kang ora butuh posira ma'ahu sartane al ghadha'it tabib
ila tasarrufin maring tasarruf. Walzam lan netepana sapa sira ma ing barang yahsul kang hasil bi kelan ma apa i'tidalul mazaji normale ning watek idza afroto nalikane berlebihan nalikane afroto idza afroto nalikane sembrono atau nalikane sembrono sapa wong ya bisahu adda ila khoyalatin wa hadyanin. Wal zamna natepana prosma yahsul ka hasil bihi kelawan ma i'tidalul mazaji. I'tidalul majazi sederhanae ning mazadku selera ya, mazadku selera. I'tidalul mazaji sederhanae selera idza afroto nalikane berataken nalikane sembrono sapa wong ya opo yabsuhu garinge ya opo ya garinge khoda ada maka nekaaken opo ila khoyalatin maring piro-piro hayalan ila khoyalatin maring piro-piro khoyalan wahadyanin lan piro-piro wahadyanin lan halusinasi lan halusi atau bujukan. Wa idza kana lan nalikane sapa alwaridu wong kang wirid huwal ladzi yaiku wong yu'ti kang maringi sapa alwarid al inhirafa al inhirafa ing kenyelenehan faladzika mangkau temung falidzalika maka kran fadzalika mangkau temung konomor mazkur wal matlubu yaiku kang disuplih wal basa lan nganggo sapa wong minathiabi saking piro-piro pakaian maing barang yakunu kang ana bihi kelawan siap opo badanuka badane sira mu'tadilan haleh kang sederhana wal yakun lan becik ana min wajhin saking wajah la yuri buka kang ora ngeragu akan apa wajah ing sira minal akli saking makanan wal yakun lan becik ana iku indaka ana ing sandinge sira apa hafadzun kang jaga ya naqiyun kang bersih tubashiru bihi kang ningali bihi kelawan ya wal yakun indaka hafadzan wong kang banget ngraksae apa hafadzun wal yakun bencik ana iku indaka ana ing sanding sira apa hafadzun ya naqiyun kang bersih tubashiru kang ningali bihi kelawan asyab aurataka ya tughsiluhu kang basuh sapa sira ing pakaian fi aktsaril awqati ing dalem akehe pira-pira waktu wala tataja lan aja turu miring sapa sira wala tanamu lan aja turu sapa sira illa an ghalabatin anging saking keturuan ya atau banget tening ngantuk wala taktul lan aja mateni sapa sira hayawanan ing hayawana la namlatan ora semut wala ghairuha lan ora liyane semut weda khaffat lan nalikane samar ya weda khifta minal hawami fi ra'sika fahluqhu weda khaffat mangka nalikane ringan minal hawami
saking piro-piro angen-angen firo sika ing dalem ndase sira. Terus fahlukhu mangka motonga sopo sira ing roksika wa'dad lan nyapaken sopo sira siabaka ing pakaian sira dituhrika maring sesuci sira tastabdilha ganti sopo sira ing siab fi aksaril awqati ing dalem akehe piro-piro waktu qabla ayya ta'allaqo ing dalem sadurunge gumantung biha kelawan siab opo hayawanun piro-piro hayawan yushiluka kang nyibukaken opo hayawan ing sirang. Wala talbut lan aja wala talbas ya. Wala talbas lan aja meneng sapa risaatan ing dalem. Wala talbas lan aja meneng sapa sira saatan ing dalem sak waktu duna taharatin kelawan tanpa suci. Wal farqu lan utai perbedaan bainal waridi ing dalem antarane wong kang wirid al malaki kang bangsa malaki wasyaitoni lan kang bangsa syaitoni. Innal malakiya setuhune warid al malaki iku yuqibuhu innal malakiya setuhune malaki iku yuqibuhu nyandingi ya. Iku yuqibuhu nyandingi ing malaki opo burdun ya waladzatun lan kenikmatan wala tajidu lan ora nemu lahu kadue atau wala tajidu lan ora nemu opo lahu kadue warid al malaki alaman ing kesusahan wala tataghayyara lan ora berubah laka kadue udah diem ada wala tajidu lan ora nemu sapa sira lahu maring warid al malaki alaman ing rasa sakit wala tataghayyaru lan ora berubah laka kadua sira apa suratun bentuk wayatruku lan ninggalaken sapa wong alaiha ta'ilman iki ya terus dingin wasyaitoniyu utawi warid asyaitoni iku yatba'uhu ya, ngenut burani sopo asyaitoni tahwishan ya, tahwishan fil a'dha'i iku yatba'uhu nganut burani ing syaitoni apa tahwisyun kekacauan fil a'dha'i ing dalam piro-piro anggota wa alamun lan rasa sakit wahiratun lan ing kebingungan wahiratan lan ing kebingungan wayatruku lan ninggal sopo warid syaitoni ninggalaken sopo takhbiton wal khatiru ma yaridu alal qalbi minal khitab
Wasyaitoni lan utawi warid asyaitoni iku yatba'uhu ngikuti atau ngenut bureni opo warid syaitoni ngenut bureni ing opo tahwisun ya kekacauan fil a'dha'i ing dalem anggota badan wa alamun lan kesusahan atau rasa sakit wa khiratun lan kebingungan wayat ruku lan ninggalaken sopo alamun syaitoni takhbiton ing apa kata khabbatus syai'a khabbatul lail ing perkara kang bahayani wal khatiru lan utawi al khatir iku ma barang yaridu kang tumeka apa ma alal qalbi ing atase hati minal khitabi saking khitab saking ucapan al waridi kang tumeka alladzi la ya'malu kang orang lakwakan sopal abdu hamba fihi ing dalem qalbu wa ma kana khotoya wa ma lan ute barang kana kang ana pamiku khotoya piro-piro kesalahan iku fahuwa mangka ute khotoya iku ala arba'ati aksamin ing atase papat piro-piro bagian aksamun siji nyatane bagian robbaniyun wa huwa uti aksutu robbani iku awalul khawatiri kawitane piro-piro kang kumrenteg wa yusammihi lan ngarani ing al khawatir apa sahlus sababi gampangnya sebab al awwali kang pertama wa muqirrul khotiri lan panggonane kang kumreteg wa huwa utai muqirrul khotir iku la yukhti'u kang ora pernah salah abadan ing dalam selawase wa qad yu'rafu lan terkadang dikenawurwi bil quwati kelawan kekuatan wa tasalluti lan kekuasaan wa adamul indifa'i lan ora anane nolak biddaf'i kelawan nolak. Yang kedua mawa malakiyun lan khawatir utawi malaki iku al ba'ithu kang dorong opo malaki ila mandubin maring kang disunahaken au mafrudin atawa kang difarduaken wabil jumlati lan kelawan globale wabil jumlati utai malaki kelawan global iku kullu ma saben-saben barang fihi kang iku tetep indalema solahun utawi kebagusan wa yusamma lan diarani opo malaki diarani ilhaman ing aran ilham wa nafsaniyun lan nafsani wa huwa utai nafsani kuma barang fihi kang iku tetep indalem nafsani pa hadzun nafsi bagiane ati wa yusamma lan diarani apa nafsani diarani hajishan ing aran hajis wa syaitoniyun lan syaitoni wa huwa utai syaitoni kuma barang yad'u kang ngajak apa syaitoni wa yusamma lan diarani apa nafsani diarani hajisan ing hajis atawa waswas wa syaitoniyun wa huwa utai syaitoni kuma barang yad'u kang ngajak apa syaitoni ika ila mukhalafatil haqqi
maring ninggalaken kang hak. Qala wis dawuh sapa Allah taala asyaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lummatus syaiton utawi kebiasaane syaiton iku takdzibun ngorohaken bil haqqi kelawan hak wa i'adun lan nyapaken bisyarri kelawan keblesakan wa yusamma lan diarani apa syaitoni diarani waswasan ing aran waswas wa yu'tabaru lan diibaraken bimizani syar'i kelawan timbangan syara. Fama mangkaute barang fihi kang iku tetep indal mizanus syar'i apa qurbatun keparek wa huwa utawi qurbah iku minal awwalina saking pira-pira wong kang pertama. Wa malan barang fihi kang iku tetep indal apa karohatun karoha mukhalafatun atau nulayani syar'an ing syara' fahuwa mangka utai mizanus syar'i iku minal akhirina saking pira-pira wa akhiran wa yashtabihu lan nyerupaaken fil mubahati ing dalam pira-pira perkara kawenang fama mangka utawi yashtabihu iku aqrabu li parak ila mukhalafatin nafsi maring nulayani nafsu fahuwa mangka utawi ma huwa aqrabu ila mukhalafatin nafsi iku minal awwalina wa ma huwa la wa ma utaibang huwa qutema iku aqrabu li parak minal hawa isaking hawa nafsu wa muwafaqatun nafsi lan nuruti nafsu iku fahuwa mangka utema iku minal akhirina ya saking pira-pira ka akhir wasadiku utawi kang bener as-safi kang bersih opal qalbu atiye al hadir ka hadir mal haqqi sate iku sahlun gampang iku sahlun sahlun iku sahila alaihil iku sahilang gampangaken ali ngatasé wong opal farku misaken bainahuma ing dalam antarane al awwalin wal akhirin. Wallahu a'lam. Wal yakun lan becik ana opo zikruka zikir sira zikir di mana ini pada saat khalwah ya berarti ya pada saat khalwah iku al ismu aran al jami'u kang ngumpulaken wa huwa al ismul jami' iku Allahu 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 wa in syi'ta lan lamun karep sapa sira hu wala yata'adda lan ajang lewati batas apa hadza apa wala yata'adda hadza dzikra ing ikilah dzikir wahdhar lan ati-ati sira ayyufawwihu nyenta ngucapaken bihi kelawan dzikir apa lisanuka lisane sira tapi wal yakun lan becik ana apa qalbuka ati sira wal qailu yaiku wong kang ngucap wal takun lan nyenta ana opal udhunu kuping iku musghiyatan kang ngrungokaken di hadzal dzikri mari ikilah dzikir hatta yan ba'itha sehingga muncul apa soalnya sehingga hatta yan ba'itha sehingga terjaga sopan natiku wong kang ngucap min sirrika saking sir-sira. Wida aksasta mangka nalikane ngerasa sapa sira bidzuhurin natiqi kelawan muncule wong kang ngucap fika ing dalam sira fi dzikri ing dalam dzikir wala tatruk mangka aja ninggal sapa sira halataka ing keadaane sira allati kunta kang ana sapa sira iku alaiha ing atase halatuka.
Itu apa namanya hay'ah ya, ini seperti yang ada dalam kitab ininya apa namanya Ibnu Arabi juga disebutkan tempat yang ideal untuk melakukan kholwah ya, syarat-syarat tempat untuk melakukan kholwah itu seperti itu. Itu rumahnya atau tempatnya tingginya paling setinggi orang tersebut. Lalu panjangnya tidak melebihi dari sujud. Ya, berarti kira-kira kalau orangnya seperti kita ya berarti paling tiga tingginya 1,1 meter setengah atau 1,70 meter tergantung kondisi orang. Lalu lebarnya atau panjangnya juga 150, lebarnya juga sekitar jadi 1,5 kali 1,5 lebarnya ya, kemudian tingginya sekitar 2 meter atau 1,70 lah tergantung ketinggian orang tersebut. Kemudian pintunya ini yang kira-kira ketika kita masuk ke dalam ruang tersebut ya, dalam kondisi seperti orang yang tadarruk, orang yang ruku. Qasir. Wababuhu wasiqan qasirun fi darin ma'muratin bin nas. Ya, artinya tidak sama seperti rumah-rumah yang dihuni oleh orang banyak. Kemudian diharapkan tempat khalwah itu dekat dengan tempat tinggal kita. Dekat dengan tempat kita ya. Kemudian ketika dalam kondisi khalwah la yukthirul kharqah. Maka seperti orang yang betul-betul kayak orang yang lagi apa? Meditasi ya. Orang yang meditasi. Seperti orang yang sedang meditasi. Ya, diam sampai ibaratnya tongkatnya tuh bisa menjadi apa? Ya bisa jadi pohon cukul, memang Sunan Kalijogo itu. Nah itu seperti yang diibaratkan orang-orang tersebut, bahwa yang namanya khalwah itu bukan berarti dia diam selama berhari-hari. Ya, disangkanya enggak sholat, enggak apa, itu enggak seperti itu tuh. Yang namanya khalwah itu ya pada sholat ya dia sholat. Makanya di situ kan tempat wudhunya tidak boleh jauh dari tempat khalwah kita. Kalau batal dia wudhu lagi. Daimul wudhu. Ya, kemudian mafrudo, rawatib, seperti apa itu dilaksanakan. Nanti setelah itu baru dia diam lagi. Ya diamlah. Zikirnya zikir apa? Zikir yang gampang diucapkan. Ya makanya pakainya apa? Ismul jami' Allah. Tapi tidak pakai mulut, pakainya atau pakainya hu dengan nafas. Sehingga kelihatannya orang yang meditasi itu kan murabba'an, tangannya begini, kali bukan begini, bukan. Masa begini? Murabba'an. Tangannya di sini lalu ini. Lalu gimana? Nafasnya tuh dengan hu ya, mengosot. Nah, kalau waktunya sholat ya sholat berarti. Waktunya sholat ya sholat, batal. Kalau seumpama tempatnya itu tempat yang tidak ditutupi, maka dia ya juga di tempat terbuka nggak jadi masalah. Yang penting apa namanya ba'id dan adil aswat, jauh dari suara-suara hiruk pikuk ya, bau dari tempat-tempat suara hiruk pikuk gitu. Diam, jangan disangka nanti kalau sudah meditasi begitu bertahun-tahun dia nyepi, bukan nggak sholat, orang sholat. Makanya ya paling dekat dengan apa, di sungai biar wudhunya gampang ya. Kemudian kalau di gunung dia siapkan tempat yang
banyak apa sumberannya, lalu padasan ya, padasan untuk berwudunya. Itu disiapkan seperti itu. Lalu nggak makan, makanlah. Masa nggak makan? Ya, makanya itu makanannya itu kan disiapkan dari apa? Sudah menanam di tempat itu makanan-makanan yang bisa, sebab tidak boleh memakan makanan yang dari hayawan. Tidak boleh makanan diri hayawan. Ya, seperti nanam apa namanya terong atau daun-daunan yang ada di situ. Bukan rumput ya, daun-daunan. Bukan rumput. Nah itu ya. Kemudian dan kita boleh konsultasi kepada ahli gizi itu boleh. Boleh. Jangan apa namanya jangan jadikan bahaya kepada kita. Kita makanan dengan makanan tumbuh-tumbuhan yang ada sumpama di situ, ya. Nggak tahu ini apa. Ganja ternyata dah. Pantesan kan ya. Pantesan kalau lagi kholwat tiba-tiba jadi kita harus tahu karakter diri kitanya. Harus apa? Harus tahu karakternya. Fa'rid nafsaka 'alal atibba ya'tuka minal khudha, ya. Kamu sodorkan kepada siapa? Dokter yang ahli. Ma yuwafiqu tab'uka. Yang kira-kira sesuai dengan karakter ya diri kita, makanan pas yang sesuai dengan wa yuslihu mazajuka dan pas dengan selera. Wa taqulu lahum ma turidu an taf'aluhu minat taqlil, ya. Lalu kamu katakan kepada mereka bahwasanya Pak saya pengen makanan tapi makanannya yang sesuai dengan diri kita, ya. Tapi jangan makanan yang menggugah selera sehingga mengakibatkan jadi makanannya lebih banyak urug maning, nambah lagi. Ya. Yang penting sudah cukup tidak membahayakan dan tidak mengakibatkan orang itu semakin tambah nafsu makannya. Ini jangan. Ya. Ya udah nanti saya buatkan resep untuk kholwah kamu. Dokternya nih ya. Udah. Apa namanya? Semur telur seumpama. Jengkol umpamanya. Lah ini bukannya malah menggugah selera. Kalau menggugah selera nanti mengakibatkan dia itu bukan taklil, maka taksirut ta'am, semakin banyak makannya. Nah ini makanan yang bagaimana yang pas untuk apa? Untuk orang yang khalwa itu adalah ya, ini al-ghaza'ul khafiful malathim bitab'il batil al-musyabi' alladhi la yahtujul. Makanan-makanan ringan ya. Makanan ringan yang tidak mudah untuk apa namanya dicerna, tidak boleh yang mudah dicerna. Kalau sumpama mudah dicerna, ini nanti apa namanya semakin banyak lukmahnya. Makan lumer. Kalau lumer itu kan langsung masuk ke dalam, belum waktunya habis sudah harus ambil lagi. Sementara ya, makanannya orang yang kholwah itu satu lukmah, satu suapan ini ya tidak seperti makannya kita. Tidak seperti apa? Kita harus betul-betul memaknai terhadap makanan itu atau suapan yang tadi. Tadi mana yang ada lukma-lukmanya ya? Ini tidak boleh keluar, boleh nggak kalau sumpama lagi khalwal atau kita keluar, ya boleh.
Wa idza kharajta li hajatin, kalau kamu mau keluar ya, sir ainaika wa udhunaika. Tapi kita harus perhatikan jangan perlebar mata kita ya, jangan perlebar mata kita, jangan perlebar telinga kita. Artinya kita menjauhkan diri dari suara-suara yang apa? Yang akan mengganggu, melihat sesuatu yang tidak boleh dilihat oleh kita. Wal yakun ghadha'uka ma'aka ma'iddan, hidangan ya. Itu ditaruh di tempat khalwah, jangan jauh-jauh. Ya. Jangan jauh-jauh, artinya biasa waktunya makannya. Karena puasanya kan sudah kapan? Pada saat uzlah nanti. Pada saat uzlah kan sudah kita berpuasa, sudah uzlah, sudah berpuasa. Makanya khalwah itu udah tinggal enaknya sebetulnya. Tidak membebani, kan tidak boleh ada beban dalam apa? Sebab nanti kalau membebani mikirin lagi khalwah ya, mikirin kebebananan kita. Ntar gimana kalau kita mati, ntar gimana anak-anak kita ini tinggalin. Ya, udah hilang semua pikiran-pikiran yang seperti itu. Udah pikiran itu tuh sudah tinggal khalwah, tinggal enaknya. Makanya orang yang meditasi itu sudah tidak ada beban apapun dalam kehidupan. Yang ada adalah takorubnya dia, dan dia sudah tidak ada beban ya. Beban contohnya sumpah khalwah, ntar saya mau khalwah sebulan aja lah, sebulan sebulan, baru setengah bulan udah kangen sama bini. Gagal ya kan, itu akhirnya beban. Itu yang tidak boleh membebani itu seperti itu. Artinya apa ya, sudah normal-normal saja, enjoy. Itu mustarikh bahasanya ya, mustarikh yang kira kita yakuna mustarihan, artinya mustarihan itu yakunu mustarihan mutanasyitan tayyibun nafsi farighan anil beban. Kita harus yang relax, yang enjoy. Makanya nanti di situ kan ada ada refleksi ya. Dalam kondisi refleksi, kemudian otot-otot seperti orang yang melakukan yoga itu kan harus dirileksan semuanya, seluruh anggota badannya dimustarihkan, dirilekskan ya, nanti baru kita bisa waktunya kempong ya, aja sampai kempong banget langsung makan. Kalau udah makan jangan sampai kenyang banget. Itu jangan wala taja'il jau' al mufrid wala tasba'is syab'al muthqil. Itu ya, tidak boleh kita sampai lapar dengan kelaparan banget, dan sampai kita artinya kita makan sebelum waktunya lapar, dan kita berhenti makan sebelum kenyang ya. Ini jangan dibiasakan yang dulunya sebelum kenyang kita nggak berhenti, maka itu harus dibuang. Wala tasma'i syab'al muthqil wa inda awwali khala'il ma'ad isra' fi tahsil ghada wal yakun khuluq bi kulfat wal yakun fi hayawan aslan. Lalu kalau bisa makanan itu dibikin oleh kita sendiri. Wala yasna' laka ghada'aka siwaka. Ya, yang bikin masakan itu adalah jangan selain kamu, kita sendiri yang bikin. Ya, kalau sumpama kita tahu mazajuka atau selera kita atau tabiat daripada tubuh kita, fa'rid, utarakanlah kepada dokter, kepada ahli gizi yang tahu. Jangan sampai kita sumpama kita punya sesuatu yang alergi ya terhadap makanan, maka kita tidak boleh. Nah, ini kalau alerginya ini, kamu jangan makan ini. Kamu gudigen mulu ya, jangan makan teri, ya nggak boleh makan tuh. Nah ini. Ngertos apa badan. Kemudian juga pakaian ya. Walbas min thiyab ma yakunu bi banaka mu'tadilan. Menggunakan pakaian juga pakaian
yang enak, yang rileks aja kesempitan. Masa mau kholwah pakai pakaian jangkis, pakaian ketat ya bakalan bilang. Mau kholwah pakai pakaian ketat ini nggak boleh, apa nggak nyaman dipakai. Makanya orang-orang pakai pakaian yang longgar. Pakaian yang longgar. Gitu. Ya pakaian wala yurbika mithlul aqwa innaka huffaz hatta tubashira bi aurataka taghsiluhu min aqsil awqad wala tattaji' ya, kalau sudah lagi wirid udah duduk aja bersila, jangan sambil geleleng. Wala tattaji' aja bari apa, wala tanam aja turu merintilah. Ya udah, artinya kalau sudah ngantuk ya baru tidur. Artinya boleh tidur tuh, jangan sampai melek. Wala saharnya sudah kapan, pada saat uzlah saharotika gitu. Pada saat riyadhah ya, pada saat riyadhah ini sih udah kita tinggal kholwahnya saja ya. Lalu yang namanya kholwah, nanti kholwah itu bisa kita buat di tempat kita sendiri ya. Bisa kita buat, boleh itu kan, makanya disebutkan apa namanya dalam bab ini buat artinya wasiqon qasirun fi darin ma'muratin bin nas ya. Artinya boleh di tempat-tempat keramaian, atau kita di rumah membuat ghor buat gua sendiri, atau di kebun kita bikin apa saung ya. Kita bikin saung untuk makanya saya kan lagi bikin saung lagi ya. Saung yang tingginya 1,5, panjangnya 1,5, lebarnya 1,5 juga. Di Balong sebelah selatan. Kemudian depannya tertutup, kirinya tertutup, tapi pintunya terbuka. Jadi seperti yang kita bayangkan, kholwah itu kelihatannya sangat susah ya. Kelihatan sangat susah. Makanya kalau seumpama kita mau melakukan kholwah ya, sebetulnya juga tidak mesti harus diawali dengan sesuatu yang itu untuk yang kholwah hakikiyah tadi kan ada yasilu ilal kholwah al hakikiyah. Itu sebetulnya bisa mencapai pada kholwah yang hakikiyah. Mana? Fahadhil kholwah wasilatun ilal kholwah al hakikiyah. Itu yang tadi kita mulai siapkan peralatan-peralatan untuk memangkas semua zulumat-zulumat ataupun kerak-kerak yang ada di dalam hati. Itu nanti bisa sampai kepada wasilah, apa bisa mencapai pada kholwah al hakikiyah. Artinya kalau kita melakukan kholwah yang sederhana itu sebetulnya sudah cukup untuk kita ya. Tidak melakukan kholwah yang ekstrim katakan. Kalau orang-orang seperti dulu kholwahnya betul-betul ya sangat ekstrim. Kalau kita lihat pada kondisi sekarang ini hanya 1-2 orang saja yang bisa melaksanakan kholwah secara ekstrim. Kayak Mufasir sumpama ya. Dia sampai meninggalkan rumahnya, nggak ngomong sama anak, sama istri, sama putu cucunya, langsung kabur aja dia mah. Langsung. Tapi itu juga kan akhirnya beliau sakit. Kenapa sakitnya? Karena tiap hari dia makanan yang ada di tempat itu, yang kebanyakan makannya kubis. Kebanyakan makanan
kubis. Tapi akhirnya setelah diteliti sama dokter, ternyata kubis itu sesuatu yang tidak boleh banyak dimakan oleh mufasir, sehingga akhirnya mengalami kebengkakan. Itu artinya konsultasi itu juga sangat membutuhkan. Akhirnya beliau dijemput pulang ke rumahnya. Sekarang sudah pulang di rumahnya, tapi dia sudah tidak menerima tamu. Ruangannya sudah dipagar semuanya keliling. Lalu yang masak itu adiknya, namanya Kiai Mahir, di mana Kiai Mahirnya sudah laku lampanya seperti beliau, sehingga makanan yang dibawa oleh adiknya itu sesuai dengan apa yang sedang dilakukan oleh beliau. Dan akhirnya makanan-makanan yang dilarang itu sudah dapat catatan dari dokter, ini jangan dimakan, ini. Ngertas pembuatan. Jadi mau istiadat harus dipersiapkan segala-galanya. Tadi yang susah banget kalau mau makannya setiap kali lukmah pulukan itu. Nah kemudian nanti di sini ada wa makana khotoya fahuwa arba'at, ada rabbani, ya. Kemudian ada syaitoni, ada nafsani, ya. Kemudian ada juga nanti sesuatu yang awalin, ada juga awalin wal akhirin, orang-orang awal wal akhir. Makanya saya putuskan ke akhir saja, wal yakun dzikruka al ismul jami' wa huwa Allah. Ketika orang zikir dalam khalwah, yaitu zikirnya adalah Allah, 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 atau hu, tapi hati-hati fal yahdhar ayyuwawwiha bihi lisanuk. Artinya jangan diucapkan oleh mulutmu, tapi lakukanlah dengan hatimu lah yang berbicara. Tapi wal yakun al udhunu musghiyah, ya. Artinya telinga itu mendengar. Telinga itu mendengarkan. Musghiyah artinya konsentrasinya jangan sampai ketika hati kita berbicara lalu kupingnya dengerin kemana-mana, ya. Kupingnya kemana-mana, ada suara goyang dompet, langsung ada kupingnya sih ikut. Ada suara goyang dompet yang kedengeran goyang dompet. Konsentrasi harus. Makanya kan ketika orang yang dalam kisah-kisah itu memang terjadi. Ketika dia dalam kondisi khalwah, sakini, tidak terasa ada yang melingkar, ya, binatang-binatang nggak terasa dia. Kemudian ada suara-suara yang lain, dia biasa nggak tahu ada kehadiran apapun, dia tidak merasakan. Itu memang terjadi seperti itu. Wa in syi'ta hu wa la yata'adda hadza dzikra. Jangan cukup dua kalimat ini saja. Jadi yang kira-kira mudah dan juga satu ketukan dalam ucapan. Kalau sumpama kita zikirnya lebih banyak pakai la ilaha illallah, kelamaan. Jadi tidak simpel. Ya, kalau tidak simpel nanti orang akan capek. Kamu zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kalau Allah, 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 lebih gampangan mana? Allah, Allah, Allah. Lebih ringan.
Lalu dia tinggal lebih ringan, atau tidak pakai lebih ringan lagi. Wal takun udhunmu hatta yanba'ithan natiq min syirrika, ya, sehingga akhirnya ya, dari mulut itu betul-betul dari syirk. Fa idza ahsasta bi dhuhurin natiq fika bidzikri, kalau sumpama kamu sudah merasakan ya apa namanya dzaqqa dhuhurin natiq fika bidzikri fala tatruk halatakallati, kalau sumpama sudah dapat istilahnya ya, sudah dapat, sudah merasakan apa namanya lazat zikri ini, maka ya apa namanya jangan kamu akhiri dulu kecuali sesuatu yang membuat kamu harus berakhir. Contohnya seperti waktunya sholat, ya kan? Kemudian seperti apa namanya waktunya sholat ataupun kewajiban-kewajiban, ya, maka harus tinggal nanti kita mulai lagi. Ketika kita mulai itu kan proses, ya, proses. Harus di starter dulu, harus di apa? Harus starter dulu. Kemudian kalau sudah starter baru sudah lancar, orang itu bisa tidur di mobil, itu baru bisa mendapatkan kenyamanan. Kalau sudah kenyamanan, mobil berhenti bangun enggak? Oh, apa sih berhenti? Itu jangan. Kalau lagi udah nyaman udah biarin, jangan dulu berhenti. Nanti kalau sudah kayaknya bangun, sampai mana sih? Baru masuk ke rest area. Jangan tergugah. Babut tauhidi thumma qala wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ayo bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi bil Mustafa balil maqasida Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.